ora ana dalang-dalang sing iso didolop kaya ngono kae. Tukunen. Thank you.
Sembah mutang manolong adukoto.
menopo wujuding wahyu senopati kurutu gage sawangan lorong yang maju putu guru sakmong kusetik joi seh ngamuk punggung sultan tuhlil boyo ono yang negoro ngamartu orang terima iyan toko iseng binomu kapatah dati senopati yang muru pandowo lalu kemarin kukur gantus buti kita bahagia yang maju putu lawanan setik jokai kalah kau setik jokai pun pamit tambah yang kuen setuku lho. Aduh, ngomong pangapun temukul.
ono pangapura kanggo kita kabeh. Panek waya wonten dawuh. Kita ulun pidana ngresiki swarga dahono lan swarga marupuk kabeh ing pangapunten kula. Monggo raja wonten dawuh kula. Kita ulun pidana nyangga bumi 1000 taun lawase kabeh mun pangapunten kula. Kulo sampun ngesel. Rasane boten saged percaya niku menawi. Kulo saestu ketemu kulo. Mas napa wonten jawuh? Kita ulun pidana, kita bakal ngadepi atmaja kita dhewe. Besok ana ing lakon Gojali Suta. Aduh, wonten pangapunten kulo. Wis aduh. Mangkat marang kawiyane dhewe-dhewe kula kondur makayangan wis katon dawuh kula matur sembahun kula pangapunten kula yen ora mari kadhane gamelane kudune muni ayo ra tanantan kok yo wis kula kondur makayangan. Thank you.
Sarunge suwek. Nyanyi Prabu pun jauh kuku Prabu. Kemulih dengan sakake kula seksani Gatotkaca kapatah minangka Senopati ning kula Pandhawa. Monggo Prabu kula kinderek nyekseni kula Prabu. Dalang-dalang sing iso didolok kaya ngono kae. Tukunen.